miajak ing sasana Palenggan nuju dhateng sasana Langan Krida Mataya. Wida peksa cacah catur wonten Deka, Dek Yanti, Dek Retno, Dek Ririn. Satata monggo nilaraken Palenggan. HP segera dimasukkan tas, joget beksan sepisan. Kijing cara miring gumun jembleng serendeng piye sarjana SS kendang tayub ya iki ya pengpengan S3 Mas S2 jare Mas jalan dah segere lho asem es campur kaya ngono. Ayo, Dik. Monggo, monggo sinten ingkang kepareng ngersake Srambul wonten Saren, wonten Malang, wonten jangkep Mas Tommy satata pun kibar kijing miring manis negarane ya dibangun rumah tanggane ayo Dik ala kijing miring ayo Dik kijing miring sambil klulu sisa bajing datangnya lintang dari sawah turun sekali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati buat apa lemari kata dik kalau tidak diisi kain buat apa bermain cinta kalau tidak jadi dikawin ayo mas kijing miring mas kijing miring sedang sewisi tak suwon kewirang bojo loro ya dar penak awake randuwe celengan dar penak awake ayo ini rasane nongko manis dicampur gula kayang ini yen nandang tresno rina wangi katoning netro tali
buah katimun ambil satu kopi wajahmu sering-sering aku ngelamun karena terbayang wajahmu Loso apa kasur kendang guling ijing ngiring Loso apa kasur kendang guling ijing ngiring kita paling ulas Wisnu Laras makin jaya pilih loso dik apa pilih kasur Kasur, Mas. iya no padha-padha iso kanggo turune pilih ning ngisor apa pilih ning dhuwur nek garni padha wae lah sing penting pilih ning dhuwur aku manut mas ya nano kepiye penake penak kabeh kari leh ngisor rasane dhuwur rasane padha wae alon-alon mas aja dibanterke golek lara aja kasusu aku njaluk sing suwe manut manut sadelok apa suwe sak kesele aja lali opae mas manut manut alon-alon tak jakali ndang amrene tak uruti iki lho dik apa sak mene gedene apane jempol sikilku kasleo iki sore tak uruti mas nganggo lengok lanting jempol sikilmu ben oleh dadi cilik Nggih, matur nuwun. Mas Kecuk ya bener.